Prabu Ngawangga iki pancen bener, pancen bener. Pancen Pandhawa ki lek Sentosa merga diampingi karo titi sing Sanghyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna. Angka loro Semar Badranaya. Lah saiki mang goleki srana piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati. Pandhawa mati kudu bareng. Angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar. Yen ora loro kabeh ya salah sawiji. Ngoten. Nek ora Kresna ya Semar kudu mati. Nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon selanane mateni Kresna niku pripun? Angel. Lah nggih angel wonten carane mboten. Kula lagi bekah mikir. Mergo Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah kaya ketemu kue bolu. Bras. Nggih. Nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar niku derajate naceplek, derajat ping 8 saudon 3 saurupan. Carane mateni Semar. Nek Semar dijangka patine dijujuk mateni Semar ora iso, Semar digawe ngenes. Carane ngenes Semar, anake sing dipateni. Wong ki nek arep gawe muring wong lanang siji dirusuhi anake, loro dirusuhi bandane. Kuwi mesti menu muring. Oh, ngoten. Nggih. Petruk mateni. Nek Petruk ora iso dipateni, gareng sing gampang mawon. Wonge kuru, sikile becik, tangane cekot. Niku dikupeng Kurawa. Arep mlayu nek dirasa gebuki sirahe. Mengke rak mati gareng. Ya nek gareng iso mati, nek ora iso mati. Bagong mateni. Bagong niku wong drogak-drogok nek omong sak penake dhewe. Ngoten. Tur niku ora tau nganggo petung. Bagong diapusi, Bagong timbali anak Prabu Duryudana. Diaturi sowane ning Granastina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukoke kendaraan. Bagong mara tekan mriki diokon ngombe racun. Bagong gletak tutuki modak. Nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih lara, diabetes. Nggih. Stroke. Dengkule ora iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati, gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya ciut. Gareng mati. Petruk gareng Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ampe ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bagong iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengkene padha budidaya mateni anak-anake Semar. Pun ngaten mawon, Dik, Pak. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Dewa sumana madinuluh kono sasminaning sun jagat wasisaning Upacara paman Mlasa Senar ayo ndadekake kagiat tegra si paman marira pijen enten ngajengan manira paman Patih Harya Sengguni paman Mlasa Senar kawula non nggih anak Prabu sakalangkung gurawalan panampilipun ing abdi kepatihan sareng kula tampi timbalanipun Madukendra ing Ngastina wonten ing Jawi sanget watos sing manah Pindaran Salomba pinanjaring alun-alun katomping samirana kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan nggih wonten sabda pangandika Paduka kepareng abdi cumadhong dawuh kawula ana nggih anak Prabu paman Mlasa Senar nggih kadiparan angresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Pranata tata rakiting negari Ngastina paman Mlasa Senar menawi Paduka ndang ngobak tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saka kaptiya karo luguring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para dipetruit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridaning aprang
sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun paman loso jenar nggih ndadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ingkang putra Ngastina pagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira paman patih loso jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhappada paduka anak Prabu kula tampi jawah sami-sami paman loso jenar kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsaning manira paman patih sengguni kawula nun sampun boten kirang prayogi nggih anak Prabu Ngastina bapa Bandurna bapa ing Sukalima Sarawu paduka kula ngaturaken karaharjan rawuh ngandika bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina bapa Bandurna bapa ing Sukalima astaka swala sila bertoba swalu gimbal sumorante hawela welaha nun inggih ger tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima mangya widada niskala sawanipun ing bapa nir ing sambi kala durga mendhak kala sirna nama kemarang kula ngaturaken salam taklimipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah bapa Durna mboten langkung kasekecana anggen jengan dika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing bapa ing Sukalima nggih kawula naknan Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecana anggen jengan dika lenggah wonten ing Datwa ya Praja Ngastina Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun nggih Kyai sampun boten kirang prayogi biswanipun ing ngroko ing Awangga namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken pun ngroko ing Awangga kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina Yai Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang raka ing Awangga Yai Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna bener kadhep ngarsanipun Kakang Yai Dimas Kartomarma lho diwaji sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayipun Kartomarma derelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ingkang rayu kunjuk sandhappada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina wis tak tampa sira Yai ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Waratakna mriksa agung kadaningsun para sata Kurawa kang bodhang gandung sibo lan tatanen para wadyabala ingkang padha saur manuk jeneng manira diambabarake wigatining pasewakan Kartomarma lho menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula sandhingga jimat Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana wangsul ngersanipun paman loso jenar bapa Durna miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana dene dinten samangke kula wantun hambaya ngirawuh jengandika sami wonten Datwa Praja Ngastina bapa Durna paman harya kepatihan apan menika sanes dinten pasewakan ingkang mirunggan lan saben dinten dipun wontenaken madyaning negari Ngastina nanging kaselakna toling raos daya-daya kula nglempahaken sangganing para sepuh mila menawi wonten lebatipun ingkang putra pun Duryudana sewu-sewu kalapatan kula mugi diagung pangaksami paman kula sejenar Bawa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang bapa menika gesangiyup wonten ing kepada paduka anak Prabu Ngastina jernyatanipun kula menika sampun kadhapuk minangka warangkanata ing Ngastina mila menawi wonten bot repoting penggali paduka menapa malih bot repoting negari Ngastina sampun malih katimbalaning Wancirina nadyan kadhawuhaning Wanciratri ingkang bapa ing kepatihan boten badhe suwala tartemtu tansah mastuti sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina Milinggang saking menika nggih
gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan mugi Mbah Barono menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene lan adat ingkang sampun kepareng Mbah Barono ingkang sejati dhateng ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu ing Ngastina. Oh semanten ugi ing bapa ing Sukalima nggih. Kados kula gelak lampah kula daya-daya prapten wonten ing Datul ya Praja Ngastina. Pengajaping manatan boten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda pangandika paduka anak Prabu ing Ngastina. Gandeng samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datul ya Praja Ngastina tumunten Mbah Barono dhateng ing bapa ing Sukalima mugi kepareng suka paring dawuh. Wonten wigatos menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bener adat ingkang sampun. Ingkang bapa nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak kula anak Prabu Duryudana. Yayi. Semanten ugi kula ingkang raka ngawangga. Mboten wonten sanes kejawi namung tansah angrantu sabda pangandika paduka Yayi Prabu. Mugi kepareng enggalih Mbah Barono sejatos sing pasewakan menika wonten paridamel menapa Yayi? Yayi Prabu Ngastina. Long-long rambyang linggang driya Lurewang Candra katawengan sumo tenggas katu rita limut kabiyataneng Ojit Ram Remengdri Ya Ma Nawung kekunging bang wiseso Pamanarya wonten dawuh nggih anak Prabu Bawaduna wonten timbalan nggih Kakang Prabu Garwa Kawangga wonten dawuh Yayi rinten pantaraning dalu kula menika mboten badhe saged pisah kalawan anggen kula tansah angen-nam dhateng kawontenanipun kadang kula para Pandhawa najan jagat menika sampun sami nyebat yen utawisipun Kurawa lan Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabwarga monggo anggenipun sami badhe mestani ning tumrap Duryudana Pandhawa menika mujudaken satru monggo ing cangklaan Pandhawa menika kula anggep mangsa kula piyambak gumlaring jagat menika boten wonten ingkang kula anggep mangsa satru bebuyutan kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa mila slaminipun menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padhang gesangipun Duryudana menika boten badhe ayem boten badhe jenak tuwin boten badhe kepenak manah kula rinten pantaraning dalu tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa rina wengi ati kula menika tansah dipun gegasah dening para Pandhawa inggih bab samukawisipun boten ateges negari menika kula namung minangka dados dapur Ratu Wakil nanging sampun sebar wonten ing jagat bilih Duryudana menika Nalindra Ngastina Duryudana menika Nalindra ingkang menang
gadhahi pangwaos tumraping negari Ngastina. Ewa semanten nadyan sampun kula tetepaken wonten ing manah menawi kula menika Narendra Ngastina ewa dene tansah gumana musik wonten manahipun Duryudana menawi ngantos Pandhawa ngucik dhateng negari Ngastina tan wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa. Mila boten maneh boten mukal menawi pendak-pendak kula ngawontenaken parepatan, pendak-pendak kula ngawontenaken pepanggihan, pendak-pendak kula ngawontenaken pasewakan madani negari Ngastina ingkang dipun rembag boten wonten sanes kejawi namung Pandhawa. Kados pundi srananipun Pandhawa sageta cupeta umuripun enggalo sowan dhateng panguwasaning Gusti. Kados pundi Pandhawa enggalo tekaning pati sampun ngantos gegasah dhateng manah kula. Mila boten benten kaliyan ingkang sampun grembag wonten madyaning pasewakan ingkang sampun kepengker. Dinten menika kula ngempalaken sangganing para sepuh inggih namung badhe kula kanthi supados sak mangke saged damel srana, supados sak mangke saged dados jalaran sirnanipun para Pandhawa. Kula mboten kepengin Pandhawa lana urip wonten ing jagat raya. Mila dinten samangke kula aturi paring pangandikan buka setunggal kawitan saking Paman Harya Sengguni Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Kawangga ingkang kula anggep srati kula, ingkang kula anggep pini sepuh ingkang saestu njombani sarta nglabuhi dhateng pun Duryudana. Kula nyuwun supados dinten menika pikantuk karti sampeka ingkang sae supados samangke Pandhawa sageta cupet umuripun gumelar wonten ing jagat sageta Pandhawa tumunten mapan wonten ing neraka Yamani. Awan wonten dawuh nggih. Monggo kula triparing dawuh. Miturut Paman Harya Sengguni srana menapa malih ingkang kedah kula ginakaken supaya Pandhawa ndang cupeta umure, supaya Pandhawa ndang modar aja nganti urip wonten ing jagat raya. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Paribasan sampun ketelasan pemanggih, anggen kula munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina menawi ngrembag babakan para Pandhawa. Utaminipun ngrembag babakan perkawis pejahipun para Pandhawa. Nuwun sewu. Paduka sampun priksa piyambak sampun marambah makaping-kaping anggen kula damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene Pandhawa mboten nate saged dipun krenah cintrakanipun pendak-pendak Pandhawa dipun budidaya cintrakanipun malah waluya nirmala temah jati temah mulya tegesipun malah pikantuk kanugrahan. Pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun malah kinayoman dening panguwasaning Gusti Ngakarya Loka. Nuwun sewu nggih. Lupiyong yang sampun kelampah sampun kaping pinten kula menika damel srana pejahipun para Pandhawa ewadene bab cabar gagar wigartan antuk karya. Nalika Bratasena kula cemplungaken wonten ing Sumurupas mboten pejah Bratasena malah pikantuk tirta rasa kundha kamulyaning jagat. Sinten ingkang saged ngunjuk setunggal kendi menika kekiyatanipun wuwuh 100 gajah, mongko Bratasena kelampahan ngunjuk 8 kendi. Ateges kekiyatanipun Bratasena menika menawi sampun murka, kekiyatanipun sami kaliyan kekiyatanipun 800 gajah. Menika nggih. Nalika Bratasena kula loropaken wonten ing Wanamarta supados babat wana pamrih kula supados dipun pejahi dening para bangsaning jim berkasaan. Nanging Bratasena mboten saged pejah nanging malah pikantuk negari Ngamarta inggih negari Ngendraprasta. Nalika Bratasena wangsul wangsul dipun jangka pejahipun jernyatanipun Werkudara menika dados kekiyatanipun Pandhawa. Nanging nuwun sewu pundi ingkang kelampahan? Mboten wonten ingkang kelampahan. Malah ingkang mestinipun kedah menawi dipun petang sarana kamanungsan kudune tekaning pati. Nalika Pandhawa mapan wonten ing kutha Pramanakati, wonten ing Bale Sigala-gala, wonten ing Waranawata, mlebet wonten ing pesanggrahan dipun besmi mawi geni ingkang muruk mangalak-alak
tepung gelang kekalangan mboten wonten papan kinarya lumajar mesinipun menawi petanganipun lumrah Pandhawa 5 mati Pandhawa 5 musna mati wonten madyaning bale paleremanipun para Pandhawa nanging nyatanipun cobi ing atasipun dipun obong lor kidul wetan kulon kok mboten saged pejah ewa semanten malah mulya ngawibawa wonten ing wana ngeka cakra menika ateges nuwun sewu kanthi srana menapa kemawon Pandhawa menika mboten saged dipun pejahi Pandhawa menika mboten saged dipun krenah cintrakanipun menika ndadosaken bingung manah kula ing atasipun Pandhawa menika jalma lumrah Kurawa ya jalma lumrah padha-padha turasing begawan wiyasa ning kok bedane bumi karo langit yen Pandhawa persasat kaya diayomi dening sing gawe urip yen Kurawa persasat kaya dikiwakake karo sing gawe jagat nah ingkang saged kula sebataken sing boten adil menika boten kok titahipun sing ora adil sing kuwasa mangkir miyin nggih mangkir miyin sampun kesesa nglepataken dhateng ingkang kawasa nyuwun pangapunten seklimah pangandika nglepataken dhateng ing karya jagat menika mangke menawi Gusti paring bebendu dhateng negari Ngastina ingkang ngraosaken boten namung panjenengan piyambak nanging kawula sak negari Ngastina nderek ngraosaken sampun ngantos panjenengan nglepataken dhateng ingkang kawasa nuwun sewu menika mangke badhe boten sae kedadosanipun lajeng kula kedah kados pundi srana menapa ingkang kedah kula tindakaken nuwun sewu lho nggih janjanipun menawi kula petang-petang wonten mriki menika wonten tetiyang ingkang mestinipun saged damel srana pejahipun para Pandhawa dasar sampeyan opo matur ingkang kaya mekaten mergi Pandhawa menika dados siswanipun guru menika mesti ngerti dhateng keringkianipun Pandhawa ewa semanten menawi ngrembak bapatine Pandhawa kok saur manuk kemawon boten munjuk atur kemawon boten nuwun sewu menapa inggih saged dipun mestani nek tata lair piyayi menika ceciklu wonten Ngastina ning batin ngemuli karo para Pandhawa tata lair tresna karo wong Ngastina ning batine ngrangkul karo para Pandhawa buktinipun ingkang dipun rembak patine para Pandhawa wong dheweke ngerti keringkianing para Pandhawa kok tanpa matur tanpa paring pangandikan niku ateges wisuh lumuh ngentasi perkara kusik Dewate kusik sabar oh kandhak bleguduk suwaru gembel sumarante hawela Kakang Durna nggih ora usah dadak mbok sebut mboten samang sebut jenenge ora usah mbok arani sing jeneng wong tua kaya kula niku mang balang liring mawon wis krasa kok Dewate mang lirik mawon kula iki wis krasa merga wong tua niku perasaane peka heeh nggih sampeyan krasa kena ngapa sampeyan krasa kok ra munjuk atur merga kula bingung sampeyan Pandhawa menika murid kula Kurawa menika siswa kula apa ya wangun apa ya bener ing atase kula menika guru lah kok kula mbelani salah sijining siswa kula menika mangke disebut guru sing ora iso digugu lan ditiru kula menika kudune tresna karo Pandhawa ya tresna karo Kurawa pengajaping ati kula menika rinten pantaran dalu sing kula goleki mung kepengin Kurawa karo Pandhawa ki bisa rukun aja padha pregejegan aja padha bentak sirah niku kekarepane wong tua nuwun sewu nggih pripun sampeyan duwe gagasan kaya ngoten kena mawon ning sampeyan sakniki kudu krasa sampeyan sakniki mukti teng pundi teng negara Ngastina iso entuk brana picis pangkat derajat sapa sing peparing anak Prabu Duryudana Sinuwun Prabu Dastarata tegesipun sampeyan urip niku urip merga mukti teng negara Ngastina mestine nek wong iso negara Ngastina niku labuh-labet karo negara niku wis sakrepe ning kenging menapa sampeyan mboten labuh-labet tumraping negara Ngastina mangke yen to nek Ngastina niku ketekan parang muka ana wong sing arep njoke kawibawane anak Prabu Duryudana to Durna niku mang dokok marep kula mati kinarya adeke ngalanjanipun anak Prabu Duryudana kula sago kula mati aja kok mung dadi batang dadi bledok si bleget apa waton dadi cagak tuwaing anak Prabu Duryudana kula sago ning nuwun sewu nek perkara nglabuhi kok mateni murid kula sing kula tresnani para Pandhawa nuwun sewu lho Dik Patih niku sanes pakaryan kula Bathara wonten dawuh ya
menawi jengandika boten saged lan boten purun damel srana pejahipun para Pandhawa dinten samangke saged kula wastani tata lair Bapak Durna menika nderek kula ning batin sampeyan iku mungsuhe Duryudana modal ora ya wong ki saiki didelok muktine nendi le peparing sapa ya kudu manut karo sing peparing ora kon njur sak kepenake dhewe nuwun sewu nggih menawi dawuh ngaten menika manah kula bingung boten sak bingung ajrah kalian melaking Jawata Duryudana sing nanggung nek ana dosane ana lupute sing kudu mangsandhang kula sumpahke teng jagat manggawe karti sampeka piye carane Pandhawa tekaning pati nek ana dosane ana lupute kula sing nanggung kula sing ajeng nyaur sesuk upama kula wis tekaning pati niku nganten niku saniki mangendika ora ah-oh pendhita komeng ah-oh nggih bila dinten samangke kula paring dawuh sampun wigih ringa-ringa kula mbetahaken karti sampeyanipun Bapak Durna kula mbetahaken keringanipun para Pandhawa kendas kalau gempol manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas-alas dadi wana nuwun sewu lho Ger inggih kula badhe matur namung semunipun estunipun menika cengkah kaliyan batin kula wis ta rasan dadak werna-werna gek ngendika keringkiane Pandhawa kuwi menyang endi dadak cengkah ro batin pun gek paring pangandikan oh inggih Dik Pati nggih ya abot tenan wong suwita menika nggih Dik nggih kudu iso ngerti sarta kudu iso ngaturake dharma bekti ya kula lakoni kaya ngeten iki mergo nggen kula tresna karo wong negara Ngastina kula lakoni kaya ngene iki mergo kula tresna karo para Sata Kurawa oke kula ajeng matur nggih ngaten Kakang Durna niku kudu sing tetep tangguh-tanggun nuwun sewu Ger Pandhawa menika menawi dipun prail utawi dipun pisahaken menika mboten saged pejah amargi Pandhawa menika gangsal kekiyatan ingkang mboten saged dipun pisahaken mila menawi kedah mejahi para Pandhawa menika sareng 5 cacahe upama Werkudara menika dipun pejahi piyambak mboten badhe saged pejah kanthi srana menapa kemawon mboten saged pejah Pandhawa menika 5 cacahe ngaten 5 menika setunggiling angka ingkang sangat ageng tumraping daya kekiyatan dasaripun wonten negari Ngamarta menika panembah 5 menika sanget dipun tindakaken dening para kawula sanegari Ngastina turta dasar negari Ngastina menika ugi utawi dasar negari Ngamarta menika ugi 5 cacahe mula nek 5 menika dipun prail-prail mboten saged isa nek 5 menika sareng dipun pejahi menika badhe dados sarana pejahipun para Pandhawa terus carane piye sampeyan mang paring pangandikan nek 5 cacahe niku carane pripun ya Pandhawa 5 cacahe kuwi dikrenah patine dikelumpukke ning endi ning alas apa ning segara terus dipateni bareng monggo 5 ning Pandhawa kuwi duwe kekuatan dhewe-dhewe pancen bener Dik Pati kekuatane Pandhawa kuwi luar biasa sing barep ya kuwi anak Prabu Puntadewa wong sabar sak donya ki sapa sing nguli anak Prabu Puntadewa sapa wong sing ikhlas sak donya ki sing nguli anak Prabu Puntadewa ae bandane dijaluk patine wae nek kanggo kabungane wong liya nyawane diwenehke dening anak Prabu Darmakusuma nggih aja kok dijaluk patine dijaluk bojone wae dikeke kok mergo kanggo kabagyane wong liya dheweke ikhlas lahir batin orang grundel ngono aku tawar njaluk kok ming rapenak atiku nggih nika napa-napa diwenehke wong ikhlas wong sabar nika kekuatane ning gone ikhlas lan sabar nika mboten ngungkuli kalih Sri Prabu Darmakusuma mula kalau kengrat padha ngundangake nek anak Prabu Puntadewa menika getih putih sami kalih kula nggih to nggih ngaten terus Werkudara niku nggon kasantosan nggon kekuatan ngaten Werkudara niku nggon kekuatan nggon kasantosan sapa sing kekuatane ngungkuli Werkudara kula tak takon kula 100 cacahe kemawon menawi dipun tandhi kekuatane kaliyan Werkudara menika mboten ajeng isa padha ngoten sapa Kurawa sing dedaya kaya Werkudara sing santosa kaya Werkudara mboten wonten sing jeneng Durmagati niku bedol telowe dadak duyuhi sik kok nggih
Ming bedol tela lho. Werkudara dasare wis ngombe tirta rasa kundha, kekuatane 800 gajah. Nek wis ngamuk Werkudara niku mboten wonten sing iso mambenge kekuatane Werkudara. Niku nggon kasantosan. Tur dasare Werkudara niku kejaba kasantosan, wonge doko kau ora tau basa, ora tau tata krama, ning lair batine suci. Werkudara niku resik atine. Nggih. Saniki Janaka. Terus keringkiane Werkudara niku nggih napa? Kemben dening ngomong keringkiane kok wis tekan Janaka. Keringkiane Werkudara niku wonge ora tau nyelaki dawuh wong tuwa. Tansah ngajeni karo dawuh wong tuwa. Werkudara niku nek didhawuhi napa-napa mesti manut. Werkudara kowe mlebu alas kono. Ning kono ana kaya ngene. Lebonono. Golek ana, mesti sendika. Nadyan janjane dheweke durung ngerti, ning mergo madhep manteping musi Werkudara, linambaran percaya. Ya mergo percaya lan madhep mantepmu iku napa sing digoleki iso kasembadan. Oh, ngoten. Nggih, niku Werkudara. Mula nika nek dithuk karo wong tuwa kaya kula, kaya Sang Mahatmarsya Bisma, kaya Sang Begawan Piyasa. Wah, Werkudara niku manute ra jamak-jamak. Kandhane mah Kula niku ngedongi kok. Lah nggih kula ya ngomong tenan. Lah saniki Janaka. Janaka niku kekuatane teng pundi? Janaka niku kekuatane nadyan nika lancur ing jagat langing bawana. Janaka niku Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang. Tinatan mendat dina menten. Tinumbak bun buntung. Nggih, rasah kesusu Kakang Durna. Jame ngoyak. Oh nggih. Janaka niku aja kok nek ngamuk aja kok titah swanta. Dewa mawon wedi. Oh. Dewa wedi. Ning Janaka nikian sampun menungsa urip ora alam padang niku sak sampur-sampurnaning menungsa niku duwe keringkian. Sing jeneng raka sampurna niku nek diobong wentek kok. Niku tegese duwe keringkian. Nggih, nggih. Ah, Janaka niku keringkiane nuwun sewu lho, Di, mboten iki saru mboten ning men karo wong wedok. Oh. Janaka niki tekmus, tok mis. Tok mis. Nggih. Janaka niku tok mis. Anggere ketemu wong wedok rada pripun nanti Janaka niku wah wis ora duwe kekuatan apa-apa. Arep gawa panah, arep gawa keris, panahe duncalke, kerise duncalke. Kaose duncalke. Terus ngonten nika. Ngonten nggih. Nah, melonten keringkiane dhewe-dhewe. Mula nek Janaka nesu niku ora usah kuwatir. Janaka nesu niku aja dipethuke kanggo otot, kanggo okol. Nek cukup digoleke piyai putri. Oh. Sing pas karo kekarepane Janaka. Ngoten nggih. Nggih. Terutama Janaka niku seneng banget karo sinden. Oh. Sing rada tuwa bathuke amba. Awake cendik. Ngaten? Nggih. Niku Janaka seneng banget. Mula Janaka niku mboten nate keri mesti cetek teng Natayudan. Oh. Mergo ngenteni Betari Setombok. Setombok. Nggih, nggih. Niku tenan kok kula mboten gawe-gawe asli. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Niku Janaka keringkiane. Nggih, kula ngertos. Mula Janaka niku gampang keblinger. Janaka niku gampang menggok dalan yen karo wanita ingkang srestra ing warni. Ngoten nggih Kakang. Mula ora mung nek Janaka niku bojone akeh banget. Lah, perkara Janaka bojone akeh niku aja manggagas. Janaka niku wong sing ngongso karo wong wedok, wong sing seneng karo wong wedok mboten. Janaka niku pendak-pendak garwa putri, Janaka niku mengku garwa putri. Menika ora kok waton wong wedok, wong wedok iki iso ngunggahke derajate wong lanang apa ora? Wong wadon iki kedunungan wahyu tumraping wong lanang apa ora? Nek kedunungan wahyu lan iso ngunggahke derajate wong lanang. Piyai putri menika mesti dipun mengku dening Janaka. Mula Janaka niku dadi lananging jagat lancur ing bawana niku mboten lepas saking cinta kasih seorang istri. Ngoten nggih. Nggih. Ngaten. Niku asli Dik Pati kula mboten goro. Nggih, nggih. Syukur iso siji ae. Nggih. Dene ora ya ora masalah. Nggih, nggih Kakang Durna. Lah, ingkang pungkasan inggih menika Nekula Sedewa. Menika wong kembar. Matine kudu bareng. Wong kembar niku kepenak ya wong loro, rekoso ya wong loro. Niku wis kodrating jagat. Nek sing siji kesandung, sing siji mesti ngrasake. Sing siji duwe lara, mesti sing ngrasake. Niku mantonton, wong kembar pundi mawon sing ngonten niku. Nek ana sing siji lara, sing siji mesti ketok pucet,
ngarep ora lara ning ngrasake lara niku wong kembar nek sing siji mumet sing siji yo ngrasake mumet niku wong sing laire kembar ngen kula wonten wong kembar niku sing siji lara sing siji malah dolan niku kembar tenan mboten kembar tenan kula mboten ngapusi niku kembar saestu ngapusi nek kembar tenan ya mesti duwe ciri gethek kaya ngono kuwi nek ora kembar niku ya tegese ora apa metune bareng lho oh nek metune mbok siji niku tegese kembar ning kembar mboten asli tegese meng kakang napa jenenge iki kakang kawak diari-ari ngoten nikah kok ngawur kula mboten saking kula lho Dik Pates iki mburi kula niki bol niku ya goblok ora kakang kawah ora kawah gobleke kowe kuwi nggih sampean niku pendhita kan dadak noleh mburi barang kadang lali nek kae njaluk dikandani malah diblusoke pancen ngoten nggih kakek nggih kula Pandhawa kudu dipateni barang nek mboten dipateni barang Pandhawa niku mboten iso mati dijangka kaya apa mboten iso sirna sakil main bumi krepe langit menika nggih nggih matur nuwun Kakang Prabu Karno wonten dawuh wonten pangandika menapa ingkang badhe dipun ngendikaken nggih bab perkawis menika kula namung sekedhapke menawa nggih kula badhe ngunjuk atur perkawis menawi Prabu badhe ngersakaken pejahipun para Pandhawa tumrap kula saenipun dipun kenceng Bratayuda dipun tantang para Pandhawa supados adu atos sing balung kula teng kulit menawi cara kados mekaten menika samangke kula kinten paduka Prabu nggih badhe lega badhe kuncara asmanipun eman sanget ing atasipun Alendra Binathara badhe mejahi dhateng para Pandhawa kemawon dadak mawi karti sampeka tur langkung malih nyuwun sewu lho Kyai ngendikanipun para sepuh ingkang sami anjenengi madyaning pasewakan menika kala wau tumrap kula mboten wonten ingkang leres tumrap Kakang Prabu Karno mboten wonten ingkang leres nggih amargi kegiatanipun Pandhawa menika mboten wonten Pandhawa kemawon nanging wonten kalih ing tasah anglambari kekuwataning para Pandhawa setunggal Koko Prabu Sri Bathara Kresna angka kalih Semar Badranaya menapa ta sababipun dening para Pandhawa tansah kiyat lair lan batosipun amargi tansah sinanding dening Kyai Semar lan tansah sinanding dening Sinuwun Prabu Ndwarawati Yayi Kakang Duna pripun Dewati nadyan namung seklimah ngendikanipun anak Prabu Ngawangga kok tumrap kula cocok jebul Pandhawa niku le sentosa ora kok perkara 5 cacahe ning perkara Kresna karo Semar oh iya lali aku lah tak tenan to oh iya ya bener Dik Pate ngendikan Ngawangga iki pancen bener pancen Pandhawa ki lek sentosa merga diampingi karo titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi Kresna angka loro Semar Badranaya lah saiki mang golek Israna piye carane supaya Pandhawa iso tekaning pati Pandhawa mati kudu bareng angka loro Pandhawa utawa Ngastina kudu iso gawe pati ning anak Prabu Kresna apa dene Semar yen ora loro kabeh ya salah sawiji ngoten nek ora Kresna ya Semar kudu mati nek Kresna karo Semar angel dipateni terus kula tak takon sranane mateni Kresna niku pripun angel lah nggih angel wonten carane mboten kula lagi bekah mikir mergo Kresna niku wonten sencaki nek ketemu kula wah kaya ketemu kue bolu bras nggih nek takon Semar mati niku gampang mergo Semar niku derajate ngaceplek derajat ping 800 dan 300 rupan carane mateni Semar nek Semar dijangka patine dijujuk mateni Semar ora iso Semar digawe ngenes carane ngenes Semar anake sing dipateni wong iki nek arep gawe muring ning wong lanang siji dirusuhi anake loro dirusuhi bandane kuwi mesti menemuring oh ngoten nggih Petruk mateni nek Petruk ora iso dipateni Gareng sing gampang mawon wonge kuru sikile becik tangane cekot niku dikupeng Kurawa arep mlayu nek dirasa gebuki sirahe mengke tak mati Gareng ya nek Gareng iso mati nek ora iso mati Bagong mateni Bagong niku wong dlogak-dlogok nek omong sak penake dhewe ngoten tur niku ora tau nganggo petung Bagong diapusi Bagong timbali anak Prabu Duryudana
diaturi sowane ning Brana Astina. Mengko kowe arep diparingi dhuwit Brana Picis, kowe arep dandani omahmu, arep tukoke kendaraan. Bagong Mara tekan mriki diokon ngombe racun. Bagong gletak tutuki mudan. Nggih. Bagong mati, Petruk krungu, Petruk sedih. Wong sedih niku kembange wong mati. Nggih. Petruk sedih lara diabetes. Nggih. Stroke. Dengkule ora iso ditekuk. Petruk mati ngenes. Nggih. Petruk Bagong mati, Gareng sedih. Kembange wong sedih niku mati. Gareng terus sirahe mlembung. Nggih. Mripate saya kira, saya ciut. Gareng mati. Petruk, Gareng, Bagong mati, Semar sedih. Semar terus jeblok wetenge. Ngampet rasa susah. Nuwun sewu. Kula nek ngrasake niku wong ngomong niku kaya gampang nggih. Ming waton iki lara, iki mati, iki lara, iki mati, iki lara, iki mati. Kok kaya kepenak banget. Penak banget. Ampe ngomong kok. Perkara mengko nyata napa mboten niku gumantung karo sing do nglakoni. Perkara mengko Gareng iso dipateni napa mboten, Petruk iso dipateni napa mboten, Bagong iso dipateni napa mboten. Niku gumantung mengkene padha budidaya mateni anak-anake Semar. Niku pun dicok, pun dicok kudu golek patine Semar lan sak anak-anake. Nek Semar karo anak-anake mati, oh, Pandhawa ora duwe kekuatan. Pandhawa sedih atine. Wong sedih kuwi ora iso ngepake japa mantra aji jawi kawijayan. Pateni Pandhawa gampang ngene Sirna Margalayu. Sikra-sikra yen permana kanca syukur ngakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya Pamanaryo wonten dawuh nggih mboten pangling menika kadidine sowanipun kadang kula Jodipati kaliyan Madukara kasinggihan mekaten tumuli katimbal ana menapa wigatosipun nggih paman lenggahing mlayogi kula nok nestaken dawuh kadangipun Kakang Yai Werkudara padha raja saprabanira Dimas Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basa aku katura dikepenake gone padha ngabiyantono saling anak Prabu Duryudana. Yai Werkudara padha kanthi raharja karna kakangku slamet bektiku katura tak tampa Dimas. Yai Arjuna padha raja sapratamu Dimas. Koko pikati kalawan Bawa Durna ya pancen mangkono. Ngertiya yen wis ana telung candra hetung kulungguhaning dina samengko Drupadi Mbak Yuku ilang saka negara Ngamarta. Monggo ora ana baban kang mengo hondo kang sumindhi. Wis ora kurang-kurang nggonku nyebar wadyabala telik sandi supaya goleki Drupadi samanggaken dhateng Paduka Bawa Durna. Borong anggenipun badhe paring mangsulan dhateng Werkudara. Oh inggih, inggih. Ngestaken dawuh. Kemarin kula badhe majengaken kula ngabiyantara. Kula semanggaken Bapak ing Sukalima. Turnayana panalingan lumajaring ratri angganira kapisanan aneng perang Bratayuda aku mari ditinggal dening Drupadi Mbak Yuku. Mula gandeng kowe kuwi Brahmana lan kowe tak percaya dadi guruku, mestine kowe iso nuduhake menyang endi dununging para Drupadi Mbak Yuku Durna bapakku. Oh, lole. Menehi kaya karo sing wedok kuwi dadi jalaran lungane sing wedok. Iya. Angka 3. Sing lanang wis ora sentosa. Tegese piye? Wong wedok lunga saka omah mengko wis ana 3 sasi kuwi ana jalarane ya kuwi males sing lanang.
Males sing lanang tegese piye? Tegese? Mbah, kapan aku ora ngerti sing lanang tau konangan. Bekasan sing wedok terus males lunga saka omah. Lho, kuwi jarane wong wedok lunga saka omah ki kaya ngono kuwi. Yo. Nek sak ngertiku barep ora bakal tumindak kaya ngono. Barep ki wong suci lahir batine. Barep kuwi ibarate menungso sing ora kelepetan dedosan kuming pakartine, Mbak. Turahe pira diitung nganggo driti cecak kadalula. Nek tiba cecak kuwi berarti ora lunga, ming ning jero omah utawa ndrek ning sorongan. Oh. Nek tiba kadal iku lho ndrek ning pekarangan. Mbok nek sentrong mbok ning kamar mandi lan sak piturute. Nek ula Iki tegese gawa wong. oh Lah saya aku tak takon karo kowe Dropadi. Lungane dina apa? Anggara. Anggara ki apa? Ora daya ke pendhita kok ora ngerti anggara iki lho. Anggara ki Selasa. Anggara Selasa terus kasih apa manis? Anggara kasih. Selasa kliwon. Waduh kuwi demit-demit do metu. Yo. Anggara kasih kuwi anggara kuwi papat kasih kuwi 7. Ngawur to ben meneng wae rasa trewek. Wong ngomong kok dipancai wae. Hitungane dhewe-dhewe saka 5 karo prasa jenar ki dhewe-dhewe hitungane. Prasa dadi pajake. 7 karo 4 niku dijumlah dadi 16. Kuwi ora lunga adoh. Mengko bakal bali marang negara Ngamarta ning jebul bareng tak takoke karo Danyang Semara Bumi. Sing lenggah negara Ngadina sing mawanan pojok Beteng Kidul Wetan. Danyang Semara Bumi mas kandha karo aku yen to kudu nganggo syarat srana. Syarat srangane apa? Abot Werkudara, abot. Nek tak kandhake wis ora bakal iso kelakon mujuti srana iki kudu dadi syarat para Dropadi kondur marang praja ing Ngamarta. Nadyan kudu munggah gunung jegur segara. Aku sago. Oh, name munggah gunung aku percaya karo kowe. Kowe iki bolak-balik munggah gunung. Name jegur segara aku percaya karo kowe. Kowe bolak-balik jegur. Neng iki syarat iki ora nganggo munggah gunung, jegur segara. Syaratnya iki kudu nganggo bebanten. Wah. Bebantene sapa sing kudu nganggo dadeke tumbal? Tinimbang aku kelangan barep sing duwe rasa sedih mergo kelangan bojo. Halu aku negake sapa sing dadeke banten tak nggone banten waton Dropadi bali nang praja Ngamarta. Tenan? Yo tenan. Lahir batin? Lahir batin Ora bakal mingguh kowe. ora bakal minggu. Rungana Werkudara. Rungana ingkang setiti miturut mata batinku lan sasmitaning Danyang Semara Bumi. Sing mapan nang ngleksanani. Wah, Kang Mas sampun dipun penggalih. Monggo kundur mawon kula dherekaken Gusti. Wah, Durna bapakku. Werkudara piye? Dasare apa? Lan sebabe apa kudu nganggo banten? Padine Bagong. Perkara dasar sebabnya aku ora ngerti. Aku pengen entuk sasmita saka Danyang Semara Bumi. Sing tunggu ning pojok Beteng Wetan Kulon. Mau kidul kulon. Ha, ndeng kidul kulon. Karena Danyang iki kok pindah-pindah kok ora tetap kok. Wah, Ning pokoke Danyang, ketok masilir kupingku. Wah, adem iki cetok nek kuwi aku ning Danyang. wah. Ora sababe, nek pancen kowe kepengin Bayu memulai ya jangka. Ana ing omahe Bagong takoni Bagong isih gelem melu Pandhawa apa ora. Dikandhake nek Bagong iki kudu dadi syarat timbuling para Dropadi. Ngono? Wah, Bagong. Bagong. Bagong kuwi abdi Pandhawa. Nadyan wong wis rogal-srogol. Nanging Pandhawa wis keputangan budi karo Bagong. Pandhawa tau tate dimong karo Bagong, digula wenthah karo Bagong. Apa Werkudara bakal mentala mateni Bagong? Nek perkara le mentala karo ora kuwi aku ngerti dhewe, kowe ora bakal mentala. Ning kowe iso nggunakake srana-srana. Merem dipet rasa weruh Bagong terus sikilmu tak uncalke kena sirahe Bagong pecah wis pisah. Bagong mati. Umpama ora mentala Janaka, kon mentang langkap sarana mungkur. Janaka ki wong titis. Jempare ora usah didelok. Lesane wae mesti kena. Mula Janaka kon mungkur, kon mentang langkap colke jemparing kanthi mungkur, aja nyawang Bagong. Bagong mesti modal. Wis ngono wae, wis dadi syarat
baline kunduring para Drupadi negara Ngamarta. Nadyan ora weruh aku ora bakal mentala. Nadyan boten sumerep kula boten badhe mentala bapa penemban. Ya nek ora mentala ya wis ora usah dadak werna-werna ndang bali ya. Ning para Drupadi ora bakal timbul labo-labet karo para Pandhawa. Wah. Janaka piye? Nggih kula piyambak ugi bingung. Aja bingung, aja bingung. Apa kowe luwih mentala? Nek anak Prabu Puntadewa sedih, penggalihe merga kelangan garwa. Wong sedih iki kembange wong lara. Wong lara iki kembange wong mati. Nek nganti anak Prabu Puntadewa iki kok sedih, atine ngrantes saben dina, terus kecukulan lelara. Nek kecukulan lelara ora iso ditambani, terus tekaning pati. Apa kowe milih kelangan Kakang timbang kelangan Batur? Lah nek aku luwih kelangan Batur. Batur iki dudu sapa-sapa. Batur iki dudu anak dudu kadang. Meng melu ngemprek ngono bae. Mula nek nganti kowe ora mentala ya wis ora apa-apa. Ning ora bakal kowe kelakon ketemu karo Dewara Drupadi mbakyumu. Kadangmu sepo nalika Ngamarta penggalihe. Wong lara iki mesti bakal tekaning pati, mbuh suwe, mbuh cepet mesti bakal dipundhut marang panguasane Cakang Purwendang. Mergo wong lara ati ki ora duwe tamba. Wong lara ati ki ora ana tambane. Kejaba tambane yen to engkang bisa gawe seneng ing ati, mongko sing gawe seneng ing ati wis ora ana ning negara Ngamarta. Ana Prabu Puntadewa tekaning pati, Bagong urip ning kowe sedih selawase urip mergo ora iso nglaksanake gawe kadang tuwa Werkudara. Oh, menawi namung pejaipun para Pandhawa ki mawon menika mangke badhe kasembadan. Dasarmu apa kok iso ngaturke bakal kasembadan? Bagong mati, kula wis ngatur to. Nek kepengin gawe pati ning para Pandhawa niku kudu matine Semar lan saana-anane. Nggih. Monggo niki wis ana srana Bagong tekaning pati. Kok iso sampean iso ngendika nek Bagong mati Pandhawa ya bakale tekaning pati. Bagong mati, monggo sing mateni Werkudara. Kawula padha ngundangake nek Bagong tekaning pati Werkudara sing mateni. Oh, mesti anak Prabu Puntadewa duka penggalihe. Terus anak Prabu Puntadewa ngukum karo Werkudara. Werkudara kon minggat saka negara Ngamarta. Werkudara mlebu ngalas mati. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Lah Petruk Gareng Nesu karo wong-wong Pandhawa. Mergo wis wani mateni Bagong. Petruk Gareng ngraman teng negara Ngamarta pethuke Janaka do gelut. Petruk Gareng mati saka tangane Janaka, anak Prabu Puntadewa duka melih. Janaka didukani mlebu ngalas mati. Lho apik to? Rancangane sip to? Perkara lakon apa ora mbuh. Nek sing penting iso diomongke ngoten lho. nggih. Nek diturut terus Gareng Petruk Bagong mati, Semar ijen. Semar ijen tingak tinguk. Bingung uripe. Ora ana sing ladeni, ora sing jak guyon, ora ana sing jak tetembangan liwung. Nggih. Semar sedih. Jukuk laden suduk salira, jukuk tali gantung. Semar Mati. kantun anak Prabu Puntadewa karo Nekula Sedewa. Nekula Sedewa kancah sedih hatine. Wong sedih niku kembange lara, wong lara kembange mati. Nekula Sedewa mati bareng. Mati bareng wong kembar niku sing siji lara, sing ngrasake lara, siji mati, siji mati. Oh. Kantun anak Prabu Puntadewa piyambak. Bingung, tilang-tilang. Arep nendi arep ngapa? Dadi ratu ra ono penggawane, ra ono nayakane. Nggih. Anak Prabu Puntadewa nglalu. Pun selesai. Pandhawa kawan mati. Wonten sing ngamuk. Sing ngamuk sinten? Prabu Kresna kelangan Pandhawa kelangan Panakawan. Ditelusur sapa sing miwiti jebul wonten sing blakake nek sing dadi tuk sumbering perkara Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Sencaki nyaut glugu goleki sampeyan. Ajeng dandani omah napa? Mboten. Gawa glugu niku ajeng ngepruki sampeyan. Ah, mboten mawon. Niku ora karangan sampeyan. Karangan kula karo karangan sampeyan niku wis beda. Kresna ya bingung Pandhawa tekaning pati, Ponakan tekaning pati. Kresna ya ora duwe kanca. Kresna ora duwe ruang. Kresna ora duwe sedulur. Dadi ratu ora duwe kanca, ora duwe ruang, ora duwe sedulur niku sedih atine. Wong sedih niku kembange Lara. wong lara niku kembange Mati. Pun sedaya bakal tekaning pati. Kabeh mati, Pandhawa mati, Kresna mati, Ponakan mati. Terus sing teng donya ming Kurawa. Kurawa, nggih.
Kurawa ya sedih nanti kanca. Kurawa do sedih kabeh. Wong sedih kembange lara, mantekane mati. Mati Kurawa. Ming kantun kula, sampeyan ya sedih nanti kanca. Ning kula tetep seneng sebabe bendina numpak jaran ngalor ngidul. Ora ana wong ganggu. Merdeka. Kurang saku kok sampeyan dhewe sing arep golek seneng lho. Lho, nyatane ngoten kate Pak. Bodono. Wonten dawuh pendherek kasembatan kula sampun ngaturaken panuwun. Padi nggih, Pak. Napa? Sami-sami. Nggih. Ngaten nggih. Bapak Daryo. Wonten dawuh bodhano kang pundhusipun ingsun kundur kedatun non paramadal pasilan yen tambahing pangestu. Bodono. Wonten dawuh nggih. Kinarya tondo matur nuwun, tondo tarima kasih saking kula kanthi wonten ing sasana pambujanan. Lho, napa menika? Sasana pambujanan menika menapa? Ya ngalah. Pendhitaning ratu kok sasana pambujanan kok ora ngerti. Sasana papan pambujanan menika dahar. Oh, maem. Nggih, kasinggihan mekaten. Oh, nggih nggih, monggo kula dherekaken. Monggo. Wonten menapa kemawon nggih? Ayo anes jinuwun ora presa. Jinuwun ratu kok ana apa wae ora sampean bengi iki kok oleh dinggo nglipur ati kula Depati. Nggih. Kakang Prabu Karno. Nuwun sewu Yayi, bab perkawis menika kula mboten nderek, kula semanggaken. Pawan Haryo, wonten dawuh dataran para sata Kurawa lan para kawula. Nun inggih, ngestaken dawuh Kartowarma wonten timbalan. Budhana kang padha siping ingsun kundur kedaton. Nuwun paramadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Kartowarma melih. Kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina. Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayipun sengguni. Ngeten nggih, Pak. Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku. Nggih. Didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangkiri to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to. Werkudara wis saguh gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang gone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampeyan ora ngerti kok. Niku jane kambah ora mung Karti Sampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing teng wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa ora kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati benggale anak Prabu Duryudana nika ayem tentrem jinem. Nggih. Nah, niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan ten negara Ngastina. Ala apa? Ngibarate kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangriyen to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning kalah cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati ten negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong mon kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggale anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu mboten? Sagu. Nek sagu kula diketapke. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa Kada Baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa Kada Baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana parang muka Kada Baris. Baris kok seneng ora jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon Baris seneng ora jama-jama. Niki rak saora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Ngaten. Pun Kurawa diklumpukke kaya nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan kula mengke ajeng awat-awatis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara, Kurawa kalih
Werkudara niku wis ora rukun. Nang Mudi Pawan mesti gawe bentak silah dadi gejekan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngraya Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak budhase nggih Dipati. Nggih, ngatos-atos. Kula tak mangkat cendak ketinggalan cerita. Oh, nggih, ngatos-atos Kakang Merbain. Bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampean Kurawa. Enten apa? Kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris. Lah kok pas barisan rampung kok sampean ngundang Kurawa melih. Enten apa? Kula tutur sasana nyadong dawuh lho. Paman Kartomarmo cumadong dawuh. Kula kon ditraksi. Nyadong dawuh man. Enten apa sak rampunging barisan? Lah kok dadi paman ngawe melih para sata Kurawa? Paman kula pun swata maca madhong dawuh. Ya, dadake putra-putri wegati cumadong dawuh. Nur, ngerti ora? Iki aku mau dicegat Kakang Durna. Lho, Bapak Penemban Durna cegat sampean. Iya. Ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego vertikel. Ego vertikel apa? Kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe, aja mbok kendhone nggonmu dandan. Nanging malah kepara kenceng ngono. Kuwi kalau siun. Kowe kon ngoyak Werkudara. Terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina. Wis kuwi dawuh Kakang Durna. Ngono wae, kira-kira sapa sing saguh menyango, sing ora saguh ora apa-apa. Baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah. Ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara. Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran. Wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik. Piye kok meneng kabeh? Dur. Kowe iki takon ngoyak Werkudara. Ada. Nek wis kecekel dibondo tangane dikrinceng sikile, kok malah doting pendonom. Wani ora? Apa yo mang takoni mangopahi pinten miliar menungsa niku menurut gelem wani karo Werkudara. Ora bakal ana sing wani. Tur nggih boten ketemu ngakal to malu Werkudara jare wis saguh mateni Bagong. Bapak Durna niku wong tuwa sing kurang gawean. Wong tuwa sing gawe perkara. Wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ora urung nembek keselametaning para Kurawa. Lah kon niki malah aneh-aneh. Dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora. Nek manut kula sesesak niki rasa golek Werkudara, ning goleki Durna keprunge ndase. Bose ditraksi sabar. Wong ra mutu. Wong wis penak-penakku Kurawa ra ndek gawean kok kon mateni karo Werkudara. Man, piye? Kok Kurawa sementen iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang. Mula sampeyan dawuh kon kaya Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap kapan. Bener ngendikane Citlaksi man. Sampeyan niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh, sampeyan pati ya rumangsa kula lan ide. Blas ora tau iso mikir. Wis sampe-sampe kula ora melu perkara niki malah sampeyan werna-werna macem-macem gawe kasangsaraning anak-anak sampeyan Kulawa. Nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njuk sak kepenake dhewe ora. Aku mengkandha to, sing wani sapa? Nek perkara ora wani sak karepmu, sing wani kon maju, sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe. Dawuh iki ora kudu. Mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat. Sing ora wani ora mangkat ora apa-apa. Wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyangon nek ora ya ora apa-apa wong iki ora. Remara remangus wamyo ngambreng. Kati karunaning kaswase. Dosang gondo astrat maca lengleng lalu mangulati. Ndara Werkudara bekti kula Den ya tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Ndara ya garing tak tampa. Ndara Janaka Ndara Werkudara
Bekti kula nggih Gus. Ya Pitruk tak tampa. Iya Pitruk tak tampa. Ndara Werkudara Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya Bagong. Iya Bagong tak tampa. Enten apa gawe kaget rawuh tanpa sraba? Mboten wonten menapa-menapa kok mak jelek rawuhipun Ndara Werkudara. Kula ingkang ngabdipun Semar nyadong dawuh Den. Semar. Kula Prataku ning Karang Kadempeng. Sayekti mung bakal nanting karo kowe. nanting perkara napa? Kowe ngerti apa ora? Yen to Mbak Yuku ya kuwi ora Drupadi sawetara lunga saka negara Ngamarta. Gusti Ayu Wara Drupadi tindak saking negari Ngamarta. Yo. Lah sebabe Aku dhewe ora ngerti. Nganti tekan dina iki ora ana sarta ora bisa ditemokake. Mula banjur mbarep kakangku utusan karo aku sowan menyang resaning Begawan Durna ya bapakku. Aku takon menyang didununge para Drupadi Durna bapakku paring dawuh. Para Drupadi sayekti bakal bisa bali marang negara Ngamarta, nanging lamun negara Ngamarta kudu ana tumbal. Negara Ngamarta kudu ana tumbal. Lah tumbale napa? Napa Semar sing ken ngupaya tuwin ken goleki? Kula golekane. Nek waton cetha tumbale. Wah, Semar. Kula. Kowe tresna karo Pandhawa apa ora? Lahir batin to, Den. Sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil kula nika tresna kali para Pandhawa. Pripun sampeyan ajeng dawuh napa? Yen kowe tresna karo para Pandhawa, tegese kowe kudu ikhlas. Ikhlas bab napa? Jarene Durna bapakku sing kena dienggo tumbal balekake Drupadi Mbak Yuku ora liya kejaba mung siji. Wah, Pripun ampun ragu-ragu? Bagong anakmu tak boyong tak dadekke tumbal. Iki mbok menawa numuse impenmu, Pak. Lha Werkudara wis dawuh kaya ngono. Gang, dong apa Oh iki ngerti ora? Ngapa? Ndara Werkudara iki mau omong apa? Semar, Ngamarta mbutuhke gombal. Kondene gombal mau ora iku cuma mung sandangane Bagong. Bosok budhek. Kowe kaya ora ngrasa kaya Kang. Piye, Pak? Aku ora iso mikir. Aku ora iso mikir. Kowe tak omong ya, Kang. Piye? Ana apa? Apa sing perlu tak tanda tangani? Kowe mlayu wae sing adol. Gundulmu kowe. Ya nek kon mlayu-mlayu padake maling. Kowe gak ngomongi lho, Le. Ndara Werkudara rawuh mrene. Kowe Ndara Werkudara golek tumbal supaya Ndara Drupadi timbul ning negara Ngamarta. Terus rasa do nangis to. Terus piye maksude? Tumbale iki sing arep dienggo tumbal kowe wer goblok. Aku Ndara Werkudara omong dhewe. Kowe nek ra mlayu, piyai loro kae ngerti pambegane to, Gong. Mlayu sing adom. Mlayu golek slamet. Aduh. Bagong aja nendi-endi arep tak gawa ning negara Ngamarta. Weh, adalah. Truk. Kaya ngene ora tak adepi. Aku nyingkir padha karo aku nyingkiri masalah. Masalah arep ngoyak aku terus. Menengo truk, menengo ring. Aku tak mlayu. Piye, Pak? Bagong dienggo tumbal. Bagong dienggo tumbal, Pak. Ya ora nggo lapumbel to, Men. Ndas kok nggo lapumbel.
Aku dhewe ora mentolo. Lah kok kelakuane ndaraku kaya ngono apa Ngamarta ki ora enek sinuwun. Badak bundas. Nan tak lakoni. Piye munggah gunung aku melorot. Sing pisanan sukses. Sing kedua kok sing tiba kok ndasku sik. Wah, wis ngrekoso tenan iki. Piye wis? Ndara-warku dara ketoke ya wis kentekan akal. Wis ora ngoyak aku nang nganti aku mbok ngetok petengul. Konangan Ndara Janaka Bagong ijek urip sifat jemparing ratas gulumu. Modar aku. Piye to iki nasibku iki? Wah, jan. Aduh. Wes monggo aku ndelekke lawuh nang omah. Wis genah dipangan murtiyem. Kae doko banget. Wong tantu kok ayam goreng kok ngerti mung kari sikil siji. Mangane jan luar biasa. Wis entek-entek mandang ana tenan. Wis tinimbangane urip ketoyong-toyong mati ah. Golek dalane pati. Ngelampu. Ya apa jenenge? Ngono kae jenenge. Wis luwih becik ngalu. Ngelalu ndeng kok ngalu. Ngelalu wae aku. Golek dalane pati. Dewa. Dipun wengakaken lawanging kasuwargan Jawata. Kula ingkang ngabdi tampun Bagong badhe pados mergi ning Pejang. Kula arep golek dalane pati. Pun boten wonten gunanipun kula urip wonten kalah padang Dewa. Sampeyan krungu mboten Dewa budhek kabeh. Mangkal tenan aku ngarep kae kaya ana sumur. Nyemplung sumur kowe. Anggere nyemplung daso sike nang ngisor kena watu padas mati sek wis. Wis men lah. Amane aku mulai dadekke tumbane negara Ngamarta. Tak ikhlasake nyawaku wis men.